sudah cantik belum? Katanya mau apa? Sorting. Allah Bu aku. Terima honor aku kowe. Aku sutup. Sak episode bebas sutup 1 juta. Lah ya lumayan. Prima Samba absen. Farida Nurhan absen. Mbak Pit absen. Anak-anak ayo. Perin absen. Gendut absen dud. Berdoa dulu. Wila anakku kayak sego. Aku tidur. Anak ini. Lagi kok nanti. Lagi kok anakku kayak. Aska mutung. Kaila ngalah no piring Kaila.
sana ya, di sana ya. Anu teh sehat ya. Kene lho. Sapa gelem? Sapa gelem? Sapa gelem? Iki sapa gelem? Tapi kene sapi. Aku arep mau sana. Wes gara to. Yo ngono sik kok wis dundut. Lisa absen. Iki kurang sapa iki? Bapi 2 absen. Gua putih nah. Nahla, Evi, Gilang, Guntur, Aska, Tea, Kila, Jihan. Jadi ini tak rekam nak guna Evi ke? Rumah ini ditutup sampai Jihan. Alah, lirik bareng lo. Lirik bareng lo.
As kaki jan kok anake ngendi kok syutingan buat pandangan kok ono iya Allah Mbak Pit kok medeni ya Pit kok koyo ganas ngono Pit enggak itu lemah lembut ya. Aku meneh kayak anake Pit lek gak mateng kuwi nongkrong kuwi lanang wae Pit itu lanang wae ayo Nenek, mau pakai stok ya? Eh, tungguin!